warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa mulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi kiram wa man tabi'ahu huda. Amma ba'd. Hadratul muallimin wa muta'allimin, sedaya guru-guru kita lan ugi kanca ngaos kita saking lare-lare. Alhamdulillah kula jenengan sedaya tetih pinaringan taufik hidayah. Mugi-mugi napa ingkang dipun lampahi niki bagian kagem nolak bendunipun Allah pilih menawi makhlukipun menika sampun boten ngengeti Allah, boten kersa ummaruli baitihi ngerameaken kalian rumah-rumah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mugi kula jenengan sedaya niki dadi wadal kangge murih kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, sehingga status kula jenengan sedaya menika dados rahmatan lil alamin. Allahumma amin. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kafah. Hendaknya orang-orang mukmin iki dipun dawuh ora kabeh kon kudu kerja. Nek sengin nggih zamane perang yang urgensi untuk mempertahankan negara mawon niki mboten pareng apa maning hanya kerja untuk mempertahankan odol, perut, telih. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Tetapi ada dari sebagian kabilah niki ta'ifah, berarti perwakilan dados fardune niku fardhu kifayah. Ngaji kabeh niki nggih ekonomi morat marit, keamanan morat marit, maka salah satu di antara niku nggih ada ta'ifah liat tafaqquhu fid din. Idealnya wong ngaji niku nggih tafaqquh, paham. Nek anak wong ngaji ora paham niki nggih faktore niku pirang-pirang niki nggih. Berarti kathah pikiran yang bercabang. Liat tafaqquhu fid din terus waliyung dirakaumahum aja ngatekan waliyung zaro tapi bi mufrad terus qaumuhum waliyung dirahum qaumuhum niku ampun. Seorang santri niku kudu yungdir boten yungdar. Jangan sampai santri niku diweden-wedeni. Balik kang pondok kowe arep mangan apa? Bojo modal apa? Duwe anak di pondok nak karo apa? Niki santri ampun, berarti kurang ilmu yakine. Ketahuilah bahwa ilmu yakin niki anugerah saking ngersanipun Allah. Boten kabeh tiyang niku dipun paringi persanten yakin kalian janjinipun Allah. Janjinipun Kanjeng Nabi. La'allaka turzaku bih. Ngaji niku boten merigukan ekonomi. Bahkan Kanjeng Nabi nanti nyindir kepada kakak dari adiknya yang ngaji, loh, jenengan direzekini niku kan karena adine sing ngaji. Kalau kita yakin bahwa ngaji itu tidak merugikan ekonomi, lo anak santri, anak alumni di SMS alasannya niku lagi kerja, berarti santri yang sudah tidak percaya karo janjine Gusti Allah. Niki akan sangat berbahaya. Enten tiyang pesantren kagok kondur wangsul badhe nyuwun nikah kalian tiang sepahe nggih, tiang sepah kiai tapi juga kagok. Kowe bojo sih modale apa? Arep timpani apa? Macam-macam. Sidane pelamaran ditunda. Ya meskipun kerja teng Semarang kepanggih kalian bos tumin. Tang riko tujuanmu kerja ngapa sih? Kene bapak kan golek duit nggo gawe sangu bojo kali nggo gawe ngempani anak. Wis bojo bae. Biayane tak tanggung nang aku, anake urusanku. Ngekling balik mengu apa?
Ngekling kelima matur karo bapak, lah gue nembe bos temenanan. Nembe bos temenanan. Wis bojo bae. Begitu bojo qabil tu nikah wa tazwijaha bimahril mazkur. Jadi nganggene bil mahri mawon nggih, ampun bimahril mazkur niku malah make cara bahasa nahwune niku ora pas, nejan nganggo bahasa bahasa dari mulut ke mulut niku napa nggih? Nah, orang nak dipojan itu bahasa Inggrisnya lah. Understand ya. Sak tahu sama tahu nih. Lah niki jenenge qabil tu sampun sah. Qabil tu niku teng kitab Al-Qur'an sampun sah. Walaupun bil mahri malkun atau bi mahri malkun niku urusan kepira lah ampun lah. Tapi kadang kiai ngendika bi mahri malkun mboten sah sebab mboten alek. Iki padha-padha. Nek bi mahri malkun kelawan mas kawine perkara kang ditutur. Tapi bil mahri malkun kelan mas kawin wau al madburi kang wis ditutur niku bentenipun di dalam segi makna. Begitu selesai saya terima nikahnya, wonten telepon Kang Semarang bilih bos tumin menika sampun mati. Nah niki dadi wong sing percaya karo bos tumin ora percaya karo bos Gusti Allah. Akhirnya dikeli batuk kabeh wong tuane karo penganten. Lah kula jenengan sedaya niki kali santri nih saged kali pangeran dipun nyuwun terus dipun paringi ilmu yakin. Minimal nggih ilmu yakin lah. Hakul yakin kadang anu yakin niku kan wong sing ya sing pun mriko ilmu yakin mawon. Pilih Arab Saudi niku wonten, Mekah niku wonten. Tapi bagi wong sing eman-eman kan mboten saged dados ngainul yakin lan hakul yakin. Ya kurang ngerti tok melalui TV. Nggih. Lah nek sampun ora eman-eman karo duit bisa hakul yakin wong bisa tekan maring mak. Dan nek sampean kepengin hakul yakin atau ainul yakin bisa melihat langsung dan bisa ngemek langsung gitu. Mangke kali masih Irfan boneman-eman. Derek kesana. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Tekan halaman 18 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ndika sapa Abu Bakrin As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq yang banyak membenarkan tentang berita Nabi. Niki naminipun Abu Quhafah. Minas sabiqinal awwalin. Salah satu sahabat Nabi yang tergolong sahabat senior. Tiang-tiang dereng mlebet Islam, Khadijah, sahabat Ali, Abu Bakar, niki bagian-bagian mutaqaddimin. Nah nek sahabat Umar niku menjelang hijrah. Tapi sahabat Abu Bakar niki adalah kelompok pertama. Radhiyallahu anhu, Abu Bakar niki berkulit putih, wa badanuhu nahifun. Awake niki ora ana daginge. Ya mirip sopirin lah. Tapi ora keton balunge nek Abu Bakar. Bener ya? Ya, la wasa'ruhu ghalidun, rambutnya kandel. Kan sing Jawa kok sopirin tok bener iki. Rambutnya kandel, rahangnya niku keton muncul. Jadi senjan kering tapi gagah perkasa. Ora sangar blenger. Masabi'tu mundu aslamtu. Masabi'tu atau sab'tu. Sabi'ah. Ora waris sapa ingsun mundu aslam tu miwit manjing Islam sapa ingsun kenging napa li ajida supaya nemu sapa ingsun nemu halawata ibadati rabbi ing manise ibadah maring pangeran ingsun. Abu Bakar semenjak Islam sampai sedo ora tau waris. Bagi Imam Jamaluddin semenjak sugeng ngantekan mati ora tau kencot. Niki kewalikan. Lah kunci untuk menemukan manisnya ibadah niku kudu kencot. Berarti nek mboten tahu kencot tidak pernah menemukan manisnya ibadah. Niki susah. Mula wong sing ibadah dulat-dulit
Jere madhabe Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kenapa nek sembayang kubanter? Sebab aku ingin menipu setan. Setan yang nembe dandan arep nggoda sembayangnya serampung. Niku berlindung di bawah naungan orang besar. Wong sahabat Abu Bakar, sahabat Ibnu Abbas ule cepet niku karena ora kewaregen. Jadi beda kali kula jenengan sedaya. Jenengan ora kuat sujud karena kewaregen mbok ngutah. Dadi ora kuat suwe. Wa ma rawitu wonten sing ngendikan ruwaitu lan ora pernah seger sapa ingsun mungdu aslam tu awit mangsane Islam sapa ingsun. Abu Bakar nek ngaji ora tau ngopi ora tau ngopi. Pernah wonten ashabus sufah di dalamnya ada Abu Bakar sami ngelaken nggih boten wonten toya karena niki sampun teng Madinah. Tiba-tiba ada orang yang mengirim susu onta sewadah cara mriki nggih senapa nggih sewadah baskom lalu diberikan oleh baginda Nabi yang ngumpul ngaten kabeh. Di dalam sebelah kirinya ada Abu Bakar. Di sebelah kanannya sahabat-sahabat lintu yang mungkin standar derajatnya di bawahnya. Tapi apa yang dilakukan oleh kanjeng Nabi ternyata ngawekaken maring sahabat yang junior. Iya. Jadi alasane niku nengen. Alasane niku dinginaken wong tengen dinginaken wong tengen senajan di sebelah kirinya itu adalah sahabat yang mulia. Jadi nek jenengan kepengin keberkahan karo kiai, nek ndherekaken kiai pun sebelah kiri nih, sebelah tengen, bukan apa-apa lebih dingin. Diteles ana bagian kang partai yang madan cepet lah. Pokoknya nang sebelah tengen mawon. Istiaqon krono rindu utawa bronto ila liqa'i rabbi maring ketemu pangeran ingsun. Maknanya bahwa ngelake Abu Bakar itu hilang karena banternya rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Cobi mawon panjenengan bertamu kepada seorang yang sangat ramah, ucapannya indah, nek dideleng niku jadi bunga, niku kensote ya ilang, ngelake ilang, nek temenan rindune, janjane nggih, ule sowan anu kepengen diparingi daharan tunjukkan, tapi deleng tamu nedok niku pun waris. Mula kadang-kadang ana panganan ora enak niku nang warung tetep laris, sebab sing ngedoli ayu lah ngaten nggih. Janjane nggih panganane ora enak ora. Tapi ndeleng wong ngethok niku sing ora enak dadi ora enak, sing dadi enak sing kencot mun dadi waris. Niki haus kepada Tuhan itu mengalahkan haus dohire, haus kebutuhan ragani. Li'anna fi kasratil aqli krono temen satune iku ing dalem akeh mangan apa kilatal ibadati dibikin ibadah. Tiang mangan iku ya sinkronnya dengan susah bergerak. Nah, wong mangan iku biasanya kaken mangan iku arep bergerak abot, dan ibadah niku hampir ya, ibadah itu hampir semuanya pergerakan, walaupun pergerakan hati, koyo rindu, koyo zikir. Niki nek wong lemu tetep wong kaken mangan. Mohon maaf, nggih. Kula mangan jarang tapi tetep lemu niki. Nggih. Wong kaken mangan tetep niki ngurangi pergerakan. Paling pergerakan sing mempeng menika turu nggih. Pergerakan yang paling mempeng menika turu. Padahal kaken turu niku ndadekaken obesitas, ndadekaken sedaya organ boten saged terkendali. Yang paling bahaya kadang-kadang kula njenengan sedaya niku turu di daerah-daerah yang menurut ulama-ulama fikih, ulama-ulama tasawuf boten sae, menurut dari sisi kesehatan hukum boten sae. Di antaranya tunggal film pada sholat subuh. Film setelah sholat subuh.
niku yurisul faqra. Marakaken fakir. Sebagian ulama walau fil akhirat. Senajan fakire nang akhirat. Dene kayak turu persubuh sugih bae. Jareng ulama nang akhirat melarate. Berarti nek jenengan kepengin menurunkan 7 turunan menjadi orang yang melarat, jadilah bangsawan, bangsa tangi awan-awan, gampang nurunaken melarat. Per subuh turu. Tapi syaratnya wiridan. Kalau hanya kadang-kadang bengi karena pengajian isuk turu ya mboten. Niku wiridan turu pada subuh niku yurisul faqra. Kaping kali turu pada asar niki bahaya. Nggih. Niki derek turu pada asar menurut ulama-ulama sing menganalisa tentang kejiwaan niki biasa mewariskan al-junun, gemblung, Pak. Minimal sing ngarani gemblung bojone lah. Tapi ini wiridan iki. Secara kesehatan pun bahwa tidur setelah asar itu niku setunggal bisa menambah penyakit, memotivasi penyakit untuk lebih berkembang. Wong sing wis gada penyakit kok turu bareng asar niki ndadekaken penyakitnya cepat berkembang. Berarti menghindari tidur pada asar niki mempertahankan penyakit untuk dikerdilkan minimal. Menawi penyakit menika mboten saged dipun hilangkan, minimal mengkerdilkan atau memperlambat pertumbuhan. Kaping kalih niki ndadekaken secara kesehatan niki ndadekaken bingung kalian pusing saat bangun. Kula nate kurang lebih jam 5:30 begitu kula tangi langsung patokan sepatuan ibu kula sengin niki wallahi nggih takune arep ngendi kowe sekolah lama ora arep dia jam 5:30 sore. Nah, niki bingungnya di dalam ukuran kesehatan niku 15 sampai 60 menit. Berarti begitu lama. Maksudnya kenormalan otak niki rada-rada lambat nggih. Lan itu pun lah biasanya turu bareng asar arep maghrib apa nabak maghrib bengi niku begadang mboten saged film menurunkan ingkang paling parah menika menurunkan kognitif. Di dalam pendidikan kan ada afektif terus kognitif simpening apa lek nang apa kan nang apa pelajaran afektif kognitif. Jadi sikap terus kognitif niki daya pikir nggih. Tiang film pada asar niki mengurangi kognitif, daya pikirnya lobet, lambat nggih. Monggo lah pada asar hindar. Yang terakhir film ingkang boten kita lampahi, kedah ampun dipun lampahi, tapi niki nggih wiridan carane. 1 2 3 sekali-kali mboten napa-napa. Pada maghrib film pada maghrib niku mengurangi kekuatan iman. Bahkan dipun ngendikaken wonten ing berbagai kaul saking hukama, tiyang nek wiridan turu bar maghrib niku saged ndadosaken murtad, berpindah agama niku. Keyakinan kali pangeran niku kurang. Niki ampun kita lampahi lah pada maghrib. Niki maksudnya wiridan nggih. Lah sing sae niku tilem baca isya awal sebab bengi persiapan kepengin senajan turu niku cara fikih lebih baik daripada berbuat maksiat. Tapi nek apik-apikan nggih apik melek sinambi silaturahmi. Janjane tujuannya itu silaturahmi, ngopi bareng. Niki sing susah. Bahasa agama sudah diganti, nang bahasane birin gue. Ngopi bareng diarani ngobar. Nonton bareng dari nobar. Mending acara silaturahmi dalam rangkaian mendukung Indonesia bersatu. Kan kepenak walaupun di sini bal-balan kan menciptakan kesatuan. Tapi judulnya nobar ini birin, nonton bareng. Lagi judul silaturahmi kan punya niat yang baik sebab pelebelan itu juga untuk menarik pemikiran kita. Kalau labelnya agama niki biasanya nggih cepat dari ini maring agama. Dalam satu contoh lah, kalau di dalam berbagai susuran sikatan
di berbagai jajaran sikatan niku ditanjebi setunggal kayu arok. Maka setiap sikatan kita niku diniati nderek Kanjeng Nabi. Kan niku pur media. Tapi sobi sikatan tanpa anak kayu arok kayak jarang kita teringat kepada baginda Nabi kurcang keme mambu rasane ora enak. Niku tok oleh sikatan. Jadi sikatan kita tidak berala ibadah. Li annahu krono temen satune kelakuan iku ida aksarul insan. Ida aksaro nalikane ngekengkeaken sapa insan, al insanu menungso ngekengkeaken al akla ing mangan. Sakula mongko abot apa sing abot badanuhu awake insan. Gini sampean weteng kosong di kilo niku 24 mesti badane madang. Walaupun 24 seperempat, 24 setengah niku mesti tambah. Tapi maknanya tentang niki duweni rasa bubeng apa-apa, ya. Duweni rasa bubeng apa-apa. Penggaweane menika nggih, penggawean yang populernya niku bahasa Inggrisnya nglekar. Jadi wong kakek mangan abot badane maknanya itu arep ngapa-ngapa bubuh. Maca Quran ya bubuh, mlaku ya bubuh. Tapi niki mangan yang melebihi dosis. Wa ghalabat hulan lindih utawa ngalahaken hu ing insan apa sing ngalahaken ainahu mata lorone insan. Maknane ngantuk. Manane ngantuk. Fatwa fatarot lan kendo apa a'dhauhu pira-pira nggawotane insan. Wong kaken mangan nggih, asal syarat niku kaken. Kalian wong sing mangan sesuai porsi cara tenaga-tenaga niku kala ado. Fala yaji mongko ora teko minhu saking insan apa sing ora teko saeun sewiji-wiji perkara kang bagus. Ora ana apike babar blas penggaweane wong waris. Nyambet gawe ya ora tuntas. Gambar yang menggak-menggok. Pikirane ya ora positif. Ya. Wa ini dalan senjang bersungguh-sungguh. Walau kepengin ini, kepengin itu, ini ora tahu betul. Wong hari niku kepengin maca Quran, yo pun kepengin tok. Ora tidak maca Quran. Niki janjane ora perlu ngendikaaken wong jenengan wis nglakoni dhewek le pinter kadang-kadang biar banding musuh efek niki. Ilan nauma kecuali turu. Dadi penggawean favorit wong waris niku nglekar niku, nggih. Nah, turu niku ahli tenaga ahli. Fayakunu mongko ono sapa insan oneku kal jifah kaya dene batang al mulqah kang den buang. Lah wong turu niku laksana sebagai bangkai yang dilempar. Tiang istighosan ratib hadadan ngaji. Hakikatnya kita sedang berada di istana Rabbi, di hadratur Rabbi. Wong sedang maca Al-Quran, sedang tahlilan, sedang ngaji niku sedang berada di istana Tuhan. Dadakan kok lagi ngaji ngantuk. Berarti orang yang ngantuk ini adalah orang yang menjadi batang di istananya Tuhan. Pada dasarnya wong ngantuk nang pengajian niku diurak alus-alusan. Lung batang nang istanane pangeran. Jadi batang nang istana pangeran. Kira-kira anak batang nang istana di jurnal apa mboten? niki ulama tasawuf tapi nek ana wong ngaji ku ngantuk niku pada dasarnya diurak halus alusan. Kada kaya mengkono keterangan di Minhajul Abidin ing dalam kitab Minhajul Abidin. Ngan Luqman bin Hakim, saking Luqman Al-Hakim yang bijaksana. Niki perdebatan di antara orang-orang penstatus ana sing ngendikaken Luqman Hakim itu hanya seorang waliyun min auliyaillah, ada yang mengatakan di beliau adalah nabi. Tapi yang masyhur bukan wali. Bukan nabi. Dia wali, tapi kalimatnya diabadikan di dalam Al-Qur'an luar biasa. Kenapa alasannya bukan nabi? Karena Luqman Al-Hakim niki mantan budak. Tidak ada nabi ila min khur.
Tidak ada nabi kecuali dari orang yang merdeka. Dia pernah dikalahkan oleh musuh kemudian dijadikan budak. Walaupun kalimatnya karena hakim niki kalimat fa'ilun mubalaghah yang bijaksana. Nah karena hakim ora bijaksana mending gede jeneng. Hakim niku maknane wong sing bijaksana nggih. Dadi ana hakim biasanya ngejak ramane iki ngejak anaknya berarti ora bijaksana niki. Niki jenengane kudu diganti. Ya, jadi yang terkenal di dalam cerita Hakim dengan putranya tentang dialog yang judulnya Ghoyatun Nas Latudrok. Ghoyatun Nas Latudrok. Ghoyatun Nas utawi katoge menungso marmaken menungso. Orang najarate wong bisa marmaken menungso. Marmaken menungso latudrok ora den temu. Wong kepengin nuruti karepe wong ora bakal nyampe. Dulu saat Mas Sobirin dan Ali menggebu-gebu katanya semua santri kepengen datang, boro-boro semua, 1/10-nya juga mboten. Dituruti, 6 minggu manis dituruti. Ning sing rasa ngomongnya malah rasa ora tekane. Aneh niki nggih. Kula mboten sewa mbok sing ngaji loro, alhamdulillah karena tugas seorang yang pernah dititipi ilmu itu menyampaikan ilmunya. Mula lamudro li jahilin bi ghairi ta'allum. Jenengan ngemben ditangleti kali pangeran, kenapa tidak dilakukan? Saya tidak tahu Gusti, niku lamudro. Alasan yang ditolak. Alasan yang ditolak karena kebodohan tidak ngaji. Monggo Mas Yemi Pak. Saya ulangi, tidak ada alasan kebodohan karena tidak ngaji. Alasannya apa? Yang pertama, tolabul ilmi fardhatun. Bahkan nganggo kalimat mubalaghah, banget wajib, bukan wajib saja. Mencari rezeki hanya wajib kok. Nggih. Mendidik istri juga wajib, tapi kalau ngaji niku sampun lebih wajib. Ngalakuli muslimin wa muslimatin. Siji ngaji wajib. Kaping pindho li anak katimal ilmi maun. Para tenaga pendidik niki haram menyimpan ilmunya. Ono ilmu kok diumpetna tok, didol nalikane dituku. Oh, ilmu larang kudu diumpetna kaya barang larang. Niku dilaknat oleh Allah. Maka di dalam hukum fikih jenengan haram membandrol pengajian jika di dalam kampungmu hanya ada engkau yang bisa. Mulang Quran sing bisa jenengan kok jenengan yo gelem per bulan 200.000 niku haram. Tapi kalau di dalam daerah itu sudah ada yang ngajar, banyak yang ngajar, jenengan bandrol niku halal. Mula nek ora ana kiai sing bisa ceramah, kula tok gratis lah teng pundi-pundi. Tapi akeh kiai ceramah. Jadi bandrol minta bayaran nalikane jenengan tok sing bisa itu adalah keharaman karena jenengan wajib loh. Wajib menyampaikan ilmu. Cobi Kiai Mahmud Kamaluddin diutangi ilmu nang Gusti Allah pirang tahun nang pondok pesantren. Lah siki kon bayar utangnya jenengan karo Gusti Allah dinaik utangan ilmu pirang tahun kon bayar mulang dini atau makan. Padahal dihitung setahun niku pirang dina niku dereng jadi tahunan. Lah kira-kira napa mboten dosa. Jadi kudu giat mbahkan niki utang kali Gusti Allah. Iya terus. Lah niki cerita susah nggih jane yang keyakinane. Ceritane Luqman bin Hakim dengan anaknya, Ghoyatun Nas Latudrok, nuruti kemarmene manungsa niku mesti tidak akan bisa tersampaikan. Jadi suatu saat tiang kekali putra dan anak pergi jalan-jalan memakai keledai. Dadakan keledai itu awalnya tuntun bareng bae lah. Nah, menungsa ngomong loh, wong ana motor kok siji nyekel setan, siji nyekel boncengan nyurung bareng-bareng. Wong montore montor bener ana bensine. Cara zaman saiki nggih. Temenan ditumpaki. Ya wis nek kaya gue bapak memang sing numpak. Begitu bapak numpak, anak ngomong maning ora pantes temen.
Anak wong tua kepenak, anak gedang-gerakan, orang ngerti perasaan. Salah Pak, jare kok numpak bareng. Ya wis numpak bareng. Begitu numpak bareng standarnya itu lemu-lemu, padahal padahal motornya motor elektrik, sepeda elektrik. Orang pantas temen wong lemu-lemu numpak pit gering. Wong yang dicontohkan dulu itu bihol. Dulu yang dicontohkan itu bihol. Orang pantas temen anak kendaraan cilik ditumpaki wong loro. Akhirnya wis kayak aku sing medun bae. Sing numpak anak ke. Ketemu maning wong ya ora pantes temen anak-anak, kurang ajar karo wong tua. Dibiayai kecilik, dimuliakan kecilik, dadakan mangsane wis gede bisa mlaku, wong tuane sing mlaku, wong anake sing temangkring. Salah maring Pak, ya wis kaya gue siki dituntun salah, ditumpaki salah. Wis siki gantian bae lah. Kudane digotong. Setelah kudane digotong wong kok ora duweni akal lempeng temen. Wong anak pit-pit cara zaman sikine ana jaran-jaran kok digotong. Nah akhirnya wong Jawa niku tekan para pedagangnya ini tidak nangkep pesan baik ini. Lah sing nangkep niku wong Cina karo Mas Ki Irfan. Jadi maknane wong-wong Cina ngantos menika di kapan adol motor mesti motornya digotong dijujukna tekan ngomah. Jadi wong sing memberikan bola itu ternyata lebih laris. Lah wong Jawa gelem tuku yo ngene ora gelem ya wis gelem ya digabali ora gelem digabali. Pelayanan servis niki sing mandang ngandel niki karo cerita niki Lukman, tapi pesannya Lukman niku kon aja awe gombong karo wong, nggih. Ora usah mikiri wong, sing penting jenengan berbuat baik maksudnya ngaten nggih. Soal wong nilai niku terserah, sing penting jenengan kula sedaya niku damel sae. Anawu temen satune Lukman iku kala ngendika sapa Lukman ngendika li ibnihi maring anake Lukman. La tuksir aja ngekek-ngekekaken sapa sira, aja ngekek-ngekekaken annauma ing turu wal aqlalan mangan. Jangan kamu perbanyak tidur dan makan. Sebab apa? Fa innaman mongko temen satune wong kasuro aksara kang ngekekaken sapa man min huma saking karone turu lan mangan iku jaat teka sapa man yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat tingkai wong kule teka muflisan tingkai man kule teka muflisan hale bangkrut muflisan hale bangkrut. Jadi orang yang banyak tidur dan banyak makan walaupun di dunia menjadi orang kaya raya, tapi kelak di surga dia meskipun cuma ngarep-ngarep BLT suarga. Apa orang melasilah? Walaupun lebih suarga nih, kagen turu karo kagen mangan. Papire BLT nang dunia kan bangga bahagia ya, wong sugih kadang-kadang kepengin, tapi BLT nang akhirat nggih melasimbok lah. Karena apa? Di dunia itu darul iftiqor, di akhirat menika darul istighna. Nang dunia jenengan kepengin nopo-nopo harus dicari hajat butuh orang lain. Nang surga kur not teka, bahkan ngerentik atine niku jugi. Jenengan jegong nang teras tiba-tiba ana manuk miber buanter banget kayaknya ke darah sing pemenang nomor 1 R1 kayaknya darah sing seregane setengah miliar 1 miliar ya sampai 2 miliar malah Garuda napa-napa nggih jenenge sing paham ya Mas Rohmat ya. Jadi darah Japati juara nasional regane 1 miliar. Mesti-mestine kan iwak enak banget nggih, mesti-mestine lah. Wong semiliar olahraganya niku luar biasa, terus tatanan cara kinerja juga dijadwal iwak enak. Jenengan ngelamun, duh kayak nek darahnya di sate ya enak banget. Niki dalam cerita ulama bu fiktif membuatkan orang pada paham imajiner pokoknya darah niku ngelup banter banget. Begitu ngelup nang ngarepe jenengan mboten dadi darah pun dadi satean di atas nampan. Niku berarti teng surga niku menggambarkan seseorang menggambarkan karena surga niku tidak bisa digambarkan dengan pikiran. Menggambarkan
betapa istighnanya hidup di dalam surga. Sampai-sampai hanya ngerentek niku sampun dugi. Jejel sampai niksokan ngalamun apa maning wong-wong jomblo. Njekong nang teras, anak pitik serondol ora ana wurune. Kan kedelenge nikmat banget nggih. Dibayangaken kene di sate enak. Kira-kira langsung dadi sate apa mentutaine? Minal amali muflis minal amali saking pira-pira ngamal sipate ngamal as-solihati kang soleh. Kada fi maniatil mufti kaya mengkono-mengkono keterangan li anna apa jaa yaumil kiamati muflisan utawa aksarul insan al aqla wong sing akeh mangan kada kaya keterangan mengkono-mengkono akeh mangane lan akeh turune ing dalam kitab Maniatul Mufti. Waqalang diko sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tumitul qalba wala tumitul quluba la tumitu aja mateni sapa sira aja mateni al quluba ing pira-pira ati al quluba ing pira-pira ati ule aja mateni bikas roti ta'am kelawan akeh mangan wasarobi lan akeh nginum. Akeh mangan, akeh nginum niki hendaknya dihindari sebab menjadi salah satu penyebab matinya hati. Wong kok kaken mangan ora kreatif atine lah. Ora kreatif. Wau kula aturaken pada subuh 7 turunan menjadi komplotan melarat, pada asar menjadi gila, pada maghrib bisa-bisa pindah agama, naudzubillah min dalik. Fa innal qalba mongko temen satune ati iku ya mutu mati apa ati. Kajarni kaya dene tanduran. Ida kasuro nalikane akeh niku harokate sokan bluncat-bluncat niki sih. Ngalahi ing atase jarni opo alma ubani. Tanduran yang tidak berair, terlalu banyak air mati, kurang air juga mati. Nggih. Kebanyakan air mati, kurang air mati. Mula orang-orang sufi mengatakan bahwa manusia normal niku hanya hida wal atam, ya. Hida wal atam. Hida niku mangan esuk, atam niku mangan sore. Bar maghrib atau menjelang maghrib. Tapi kata-kata menika along atam niku juga bisa kanggo gawe jeneng salat misa. Along asak juga bisa bermakna makanan menjelang waktu misa. Jadi nek ana menungso ule mangan kong liwati saking porsi 2 waktu niku jenengane jere hewan. Ono mangan kok mangan isuk, mangan beduk, mangan maghrib malah setan yang beduk dipangan sih. Jadi mangan standarnya niku 2 kali. Lebih daripada 2 kali niku jere hewan. Niki tiang-tiang tasawuf. Jadi engko ki ora cara mangan-mangan nggih. Mun konfirmasi. Anak laksana sebuah tanaman itu memang butuh air tapi secukupnya, kurang air. Nggih. Pecah kebanyakan air dipecah. Maknanya ya Kanjeng Nabi niku aja ngantekan bukan berarti melarang kita makan. Yang dilarang itu adalah napa? Lebih dari makan. Kanjeng Nabi di dalam hadisnya ini luar biasa yang namanya Islam. Islam itu bukan hanya mengatur makan halalan thayyiban, yang halal, yang cara mencarinya halal, bukan hanya yang thayyiban saja, bukan hanya mengatur caranya makan. Sehingga di dalam kitab Ta'limul Muta'alim mangan niku saya nganggo driji telu, tapi niku kondisional, nggih, bukan harus dengan 3 jari. Maknanya senajan jenengan karo sendok aja kemundungan. Senajan karo sendok aja kemundungan. Dan di dalam mamanya 33 mamaan, berarti jenengan melas kali weteng. Terus bukan hanya itu yang diatur oleh baginda Nabi, tapi porsi makan. Ya, batnuka wetengmu
niki diingsi telung perkara. Siji, sepertiga dari kut makanan untuk energi. Yang kedua, sepertiga dari wetengmu diisi cairan untuk memperlancar pengolahan dan pendistribusian energi dari rasanya masuk menjadi energi mata, dari energi hidung bisa ngambu, energi lidah bisa merasa. Terus kekuatannya dari energi mata memancarkan cahaya bisa jenengan ningali, dari kekuatan pendengarannya bisa menangkap. Niku energi ini niku dipun damel kalian makanan yang diantarkan melalui minuman. Kan Nabi niku porsinya luar biasa. Sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk pendorong, sepertiga maning untuk ambekan. Nek deleng nateliah jenengan 30 cm wonten mboten nggih? Mboten 30 cm. Ya, utawa 20 cm lah. 20 cm kan hanya segini. Jadi kira-kira nek disogi sega sepiring niku overdosis apa mboten? Sepiring mundung lho. Niku sepiring mundung weteng kencot. Nggih. Lah nek wetenge suara kok asih sepiring. Niki yakin overdosis. Kan Nabi niku memberikan batasan sepertiga saja. Semen ini. Sepertiga nggo mangan, sepertiga nggo minum, sepertiga nggo ambekan. Orang ana wong ambekan niku menggep-menggep. Wong ambekan menggep-menggep niku jelas anu keluargen ngumbasan lur dipangani kapikirin bahaya. Walapat sabbahalan teman-teman nyerupaken dalika ing mengkono-mengkono. Dalika ing mengkono-mengkono ati latumitul qalba fa inal qalba yamutu sapa ba'dus sholihin setengah pira-pira wong kang soleh. Kenapa banyak makan kok bisa mematikan ati? Digambarkan ngene. Bi annal mangidata krana temen satune waduk, maidah niku bahasa Inggrisnya the telih. Iku kal kidri kaya dene kendil utawa wajan lah. Tahtal qalbi kang ana ing ngisor-ngisore ati. Tuhla do tagli kang umeb, tuhla kang den umbaken apa al-kidru. Wal bukharu mana ule niku kok wal bukhar, wal bikhar, bukhari. Wal bukharu utawi asape iku yasilu tumeka apa asape ilahi maring qalbi. Sampean ngejogaken kain putih nang dure wajah, sing wajane ngisore dibakar. Niki pasti menguap ya, menguap. Fakas rotul bukhor mongko utawi akeh asap ikut tukad biru butekaken apa bukhor hu mengkono kolbu. Ternyata asap niku menempel. Sing paham banget nggih. Kula piyambak paham, Mas Irfan nggih paham. Sampean ngerokok nang mobil anyar, pamaning di AC. Niki asapnya jelas nempel nang dinding niku, nang atap-atap niku. Mula kula ning gawani bodol mak, kula gawani mobil bodol karo kiye-kiye ben kiyene bebas ngerokok niku janjane ukur. Lho arep pada kurang ada digawa nang mobil anyar jan ukur dudut tok. Nate niki mobil Lik Jamal kula bakto makruh semene ngantos niki asik beneran kali kula. Mobil nembe tumbas kula nggawa wong ora ngerti ya bar dibalekaken bolong niki ne apane joke. Ki ndawas apa Mas garing nyong. Ya wong Allah jelas kae nggih bae. Genuk siki mobil wis didol sik mutan. Tragedine. Niki. Mas Kiai Muhiban nggih paham banget niki. Pokoke sing mandan paham niku sing de mobil. Ya, jadi buteke panganan niku saged mbutekaken maring ati. Ati niki kan kalmirah, kaya kaca yang memancarkan sinar. Jika ada warid cahaya ilahi nyorot teng atine jenengan, nek atine jenengan bluduk, maka mboten memancarkan sinar kembali. Sehingga pergerakan tangan nggo ibadah bebeh, pergerakan sikil nggo ibadah bebeh, sebab cahaya sinar yang mantul balik niki mboten banter. Ya pur kepengin tok remeng-remeng niki nggih.
Watu sabi duhulan ngirengaken apa buhar apa bukhor nggih kalian bukhar bae. Apa bukhor hu ing qalat wa fi kasratil aqli lan iku ing dalam akeh mangan kilatul fahmi wal ilmi utawi kidike paham wal ilmi lan ilmu ngurangi kecerdasan. Di wong mangan iku biasane pangkate nggih P2 plonga-plongo. Lah mikirin apa maning sih? Beda karo wong kencot, mikir carane golet, mikirlah bakal anggap panganan kepriwe carane ben kanggo gawe nglipur, macam-macam. Fa inal batnata mongko temen satune kaken mangan ikut tudhibu. Ngilangaken apa kaken mangan alfatonata ing kecerdasan. Jadi orang duwe kreatif, jangan berharap wong sing kaken mangan iku orang-orang yang berinovatif. Sahabat Umar ngendikaken iyakum albatonata fit ta'ami wasarab fa innaha mufsidatun lil jismi. Terus murisatun lil Ghazali mukassilatun anis shalah. Kaken mangan iku bisa merusak jasad, wong kok obesitas seketika dheweke gering padahal umurnya masih 50 tahun langsung kederenge kayak 70 tahun. Pating pritut niki ngendikane sahabat Umar bin Khattab. Lan uga sing paling bayan iku murisatun lil Ghazal bisin sin titik bisa marisaken kegagalan. Ya, niki tiang kaken mangan niki turene kegagalannya lebih dominan daripada kesuksesannya. Mula dipun tafsiri kalian para tip al-ngadi dukun-dukun yang profesional dirialati atau diriadoi karo puasa. Nek wong kepengin dongane mandi ajak kewaregen. Sebab kewaregen niku mewariskan kegagalan. Yang paling parah di dalam fikih mukassilatun lis shalah, marekna salate rasa-rasen. Arep ruku ya rasane bebo, arep menyat ya rasane bebo. Ya kur hebat nalikane sujud tok suwen, arep menyat kaboten sih. Hukia dan ceritakan ngan Yahya bin Zakaria saking Nabi Yahya bin Zakaria. Ini Nabi Yahya niku salah setunggalipun nabi yang matinya dibunuh. Okay. Yang matinya dibunuh niku Yahya. Ya meskipun dibunuh beruber kalian yang Israel, terus bertemu dengan kayu, ya kayu berilah megaro sirop, berilah saya tempat ruang di dalam tubuhmu. Kayune mengap deke mlebu. Ning setane niku bisa ngacung bisa menjelma menjadi manusia terus memberikan kabar kepada orang Yahudi ngacung-ngacung. Jadi setan zaman biyen niku sering ngeton. Nek iki ora gelem sebab wong wis kabeh pada dadi setan. Setelah diacungi diisyarai kalian setan bahwa beliau berlindung di dalam kayu, faja'u biminsar, datanglah mereka dengan dengan ngengeng niku sengsor. Biar nate kula waos yang di dalam kitab ini tidak ada, tapi di dalam kitab ini ana sing tentang Nabi Yahya nggih disengsor. Lah bagi orang yang muwahhid niki rada menggelitik, rada menyinggung sithik. Inilah akibatnya orang yang berlindung kepada selain Allah. Akhirnya dheweke diazab dinai peringatan besar kali Allah, mati ini melalui penggorokan niku bagi wong sing. Jadi niki akibat wong berlindung kepada selain Allah, senajan dia mendapatkan keamanan tapi sifatnya hanya sementara. Beda kalau berlindung dengan Allah. Seandainya Nabi Yahya berlindungnya kepada Allah, maka dia tidak akan mati dengan tidak digraji. Ini kan hanya pengandian mawon nggih. Nah, wong kanggo gawe bimbing maring murid ya ben murid niku mantep niku biasanya kados ngaten, mantep supaya berlindung kepada Allah. Walaupun kedua-duanya juga kalau ditanyakan, bukankah dia sudah tertulis di dalam Lauh Mahfuznya bahwa dia harus mati digraji. Jadi orang anak saleh kabeh nek baline maring Gusti Allah. Ngan Yahya bin Zakaria anak iblis teman saat ini iblis iku baca ngeton pertelo sapa iblis
lahu maring Nabi Yahya Iblis juga pernah di zamannya Nabi Yahya niku ngeton. Jadi orang Nabi Yahya tok maring mungsuh Nabi Yahya juga ngeton. Di munafik wa alaihi lan ngatasé belit maliku utawi cantol utawa manane nggih gantungan atau perangkap mawon perangkap. Mangaliku niku makna asli cantol. Kula masak di dalam hadis di dalam wat siratal mustaqim niki ngemben di sampingnya niku wonten cantol. Cantole sing mubeng greteli, Pak. Dadi nek ana wong mlaku, oh ya giyek niku bisa-bisa kecantol gretele siratal mustaqim. Niku wonten cantol. Kata tiang sing sedang berjalan di atas siratal mustaqim kegrantol cantole siratal mustaqim. Dan niki iblis itu punya perangkap. Cara jenengan dia pancing. Faqala maka takon lagu maring iblis sapa Yahya Nabi Yahya alaihi salam. Ma hadhihi ma'iku apa hadhihi utawi ikilah ma'alik. Niki napa iblis? Qala ngendika sapa iblis, qala jawab sapa iblis, asyahawatu hiya ai hiya. Utawi ma'alik iku asyahawatu syahwat. Niki ya keinginan-keinginan manusia. Kepengin duwe mobil, kepengin duwe omah apik, kepengin kepenak, kepengin mangan enak, macam-macam. Alati syahwat usidu kang jerat utawa kang buru, kang nipu, kang asli soid niku hayawan beburon nggih. Kang jerat, kang nangkep, kang buru, kang nipu sapa ingsun biak kelawan. Ma'alik nipu-nipu bani Adama ing keturunane anak Adam. Ya inilah yang disebut dengan perangkapku. Kaya dene pancing diblebet panganan dipangan kalian iwak. Dan iki ma'alik. Kala ngendika sapa ya hal tajidu ana ta nemu sapa sira likadu ingsun fiha ing dalem malik sya'an siji-siji. Ngendikane ya kowe tau mancing aku apa ora Iblis? Jawe Iblis kola lah, oh jenengan ya mboten kula pancing. Illa anaka kejaba temen satune sira gari illa tau je. Ah jenengan ya mboten tau je. Innaka temen satune sira iku sabita. Tau warik sapa sira data lailatin ing dalem sewijine dina. Dalam tafsir lain hanya satu hari. Nabi Yahya pernah warik sedina. Fasakol naka moko ngebot akan sapa ingsun moko ngebot akan sapa ingsun ka ing sira moko ngebot akan sapa ingsun ka ing sira nganis salati saking salat. Pada suatu saat pernah panjenengan warik sepisan dan terus perangkap saya gunakan dengan warid niku sampean arep nglakoni salat rasane bebeh. Satu malam Nabi Yahya niku ngrasa abot salat sebab nopo? Sebab kewarid. Lah, abot niku adalah bagian-bagian usahanya iblis menggoda kula njenengan sedaya di antaranya melalui media warid. Sepisan warid ngantekan kaboten salat. Lah kula njenengan warik bola-bali kok orang rasa abot oleh salat. Berarti kan hebat banget, Mbok. Apa anu saking wis ora wis kenang pati rasa mbok kayane. Bola-bali kepati sekali bris. Kala ndika sapa Yahya alaihi salam la jaroma. La jaroma aila budak lama hale mesti. La jaroma mesti itu. Kudu maknanya ya kudu. Apa ani temen satu ningsun ikula asbangu rawarik sapa ingsun ba'daha sa'wise data lalatin abadan ing dalam zaman selesai. Oh, wis ditidokna kuncine berarti aku wis ora arep bakal ngelakoni warid selama-lamanya. Niki ceritane Nabi Yahya yang disampaikan kepada para perawi sampai turun menurun terus menerus. Sinoso nggih kemungkinan boten saged dipun teliti saking rijalul hadisnya. Sebab niki Nabi Yahya saderenge junjungan agung Nabi besar Muhammad. Jadi cerita rakyat, cerita melegenda lah.
Niki cerita niki masyhur baina Bani Israil, di antara orang-orang Bani Israil. Ya, minimal sudah mendekati kepada kebenaran. Jadi kalau kita tahu perangkatnya belis niki warid, berarti nek kepengen ora kenang perangkatnya belis aja ngatekan warid. Arep warid apa ora ki? Kala andika sapa belis laja Roma. Hale mesti ini teman satu ningsun kula ansahu ora bakal mituturi sapa ingsun ahadan ing dalam zaman adan ing wong sewiji abadan ing dalam zaman selawase. Doh kalau jenengan duweni ugeman bakal ora waris selawase mergo ngerti kuncine semono uga aku wis kapok ora arep nuturi menungso selawase sebab engko nek dituturi marekna menungso ora gelem nglakoni. Fa hadhihi mongko utawi ki abot fasakul naka iku fiman ing dalam wong lam yasba kang ora tau waris sapa man bingumrihi ing dalam ngumreman ila lailatan kejaba namung sak wengi. Fa kaifa mongko hale kaya apa fiman ing dalem wong laya jungu kang waris terus-terusan laya jungu kang ora tau luwe sapa man sing umrihi ing dalem umure man lailatan ing dalem sak wengi. Bagaimana wong sing uripe waris terus, wong sing kencot sepisan tok be kenang perangkap iblis. Lah nek sing waris terus iblis ora main merangkap jenengan mlebu dhewek. Sumayat mau kemudian kok arep-arep utawa mendambakan utawa tomak sapa manang dhewe mendambakan fil ibadati ing dalam enaking ibadah. Bagaimana bisa merasakan manisnya zikir, enaknya bersanding kepada Allah nalikane wetenge jenengan waris terus. Mulane kan surutuha sumtun wajungun wa syahar. Surutuha syarate murid bisa hadir suluk di hadapan Allah. Sumtun wajuun wasahar. Sumtun niku aja kaken ngomong sing malayak nih orang genah. Juun kencot sahar melek bengi tapi dalam rangkaian tafakkur saatin khairun min ibadati satmina alfa. Satmina alfa sanatin. Dalam satu hadis sitina alfa sanatin. Hukia dan ceritakan aidun malingan Yahya saking Yahya. Niki ceritanya aktornya masih sama, tapi ceritanya berbeda sedikit. Ana Zakaria teman seni Zakaria iku ana teman seni Zakaria iku sabinga tau warid sapa Zakaria marotat ing dalam ambal sepisan. Min khobasin saking roti. Min khobasi sangirin saking roti kang ginawe saka gandum. Pernah Zakaria itu warid satu hari, ya gue sing kemudian Zakaria pada warid itu dia kaboten sholat, berarti episode kedua. Fana mongko turu sapa Nabi Yahya tilkal lailati ing dalem tilkal lailata ing dalem mengkono-mengkono wengine warid. Niki harokate dipindah mawon tilkal lailata sebab tilka itu bukan kedudukannya sebagai mudhof. Alailati bukan mudhof ilaih dan tidak mempengaruhi kepada i'rabnya kalimat yang dimusarkan. Tilka sebagai isyarah, alailatan musar ilaih. Fanama moko turu tilka ngan wiridihi ninggal wiride Yahya. Kalau tadi kan ceritanya dengan iblis, niki ceritanya kali turu, bukan cerita dengan iblis. Jadi episode kesinambungan tapi kontennya masih sama, yaitu konten apa? Warid. Fa auha mongko paring wahyu sapa Allahu Gusti Taala. Pas teman ya. Ilahi maring Yahya, ya Yahya hal wajadta daron. Ya Yahya, hai Yahya, hal wajadta. Ana ta nemu sapa sira daron ing omah ya kang utawi omah iku khairun lebih bagus laka maring sira laka kadhe sira min dari penimbang omah ingsun ya surga. Langsung disindir. Wong nabi sih, nabi maksum. Salah sifat mawon dipun sindir. Makanya wali nabi niki nek ora zikir dosa. Ya. Jadi kewajibannya wali kali nabi niki zikir maring Allah, selalu ingat kepada Allah. Allah langsung nyindir.
Apa ada yang lebih bagus daripada surgaku sehingga kau berani-berani berpaling dariku untuk mencari surga lain? Wa faman a'radu an dzikri fa inna lahu ma'isatan dongka. Siapa yang berpaling berzikir dariku, maka dia akan mendapatkan kehidupan yang orang gena lah, pokoknya bahasa Inggrisnya. Loh, kamu akan dihidupkan di dalam jannah yang indah, yang enak. Kok berani-beraninya kamu meninggalkan zikir? Memang ada tempat yang lebih baik. Nah, kula jenengan sedaya berarti lebih memilih tempat yang lebih baik menurut pandangan ngakal jenengan dibanding kebaikan surga. Ujare surga ki ora kepenak mbok ya. Asik kepenak dunia, terus kepenak tontonan, terus kepenak deleng bal-balan iki kelalen karo dikir ring pangeran iki mbok kaya niku. Awajat tau nemu sapa sira jiwaron ing tangga. Temen. Mana tangga ki temen. Huwa kang yen mengkono jiwar iku khairun lebih bagus laka kadhe sira min jiwari tenimbang tetanggan karo ingsun. Kowe wis nemukan batir CS sing apik ya, sehingga ngumuk tekan isuk. Ora nana beboe meninggalkan aku sebagai tanggamu, sebagai teman dudukmu. Wa izzatilan kemulia ingsun wa jalalilan keagungan ingsun. Lau ittala'ta lamun ningali sapa sira, lawit tola'ta lamun ningali sapa sira ngalal firdaus ing atase swarga firdaus. Wa tola'ta ningali sapa sira ngalal jahannam ing atase neraka jahannam. Jika engkau melihat dua tempat yang paradok, yang satu sangar, yang satu berbinar-binar, ittilaatan kelawan sak pendelengan, labaqi tasodida badalat dumu, yakti nangis sapa sira asodida ing ngetoaken nanah, badalat dumungi hale dadi gentine luh, mesti engkau akan menangis mengeluarkan darah. Kenapa? Karena tangisanmu yang awal-awal itu telah menghabiskan air matanya, tapi tetap masih menangis. Karena apa? Takutnya dari api neraka dan keinginannya atas janji Allah surga yang indah. Nangis terus Gusti, pokok kula diparingi Gusti. Terus saya nangis. Kalau kamu melihat, tapi hanya kamu mendengar sih. Jadi ya orang antekan nangis entek matane. Wala bisalanya kene nganggo sapa sira al hadida ing wesi. Badalal masuhi hale dadi gentine kelambi tenunan. Kamu akan memakai besi, tidak peduli dengan apa yang kamu pakai naknane. Sing penting sampean bisa tekan maring surgane Gusti Allah, jauh dari nerakane Gusti Allah.